Welcome back to my YouTube channel. Kereta gantung. Iya. Penting kok ora keluwen to. Iya ta? Penting kok ora keluwen. Iya kan olah roti. Awake remen tas e mau. Ribet sih. Ribet. Tas tak ribet. Pandane lek pandane kan nang jero kono mati kayak pandane siji kadene rupo sing gedhe pandane iya pantes iki cocok iya lek kembang kanteng memang nek iki bocae eh tempat tas-tasan jare Pak kereta tapi aneh asini cara kan harus bayar ya rugi laran pak karena orang kota yang dua orang numpak cara kalian ya iya sampai bengi apa apa anu roller coaster ora cukup tak mau aku kapok numpak sing ini kau yang numpak biar aku sing numpak kayak murah numpak kau serba jantungku kayak ah sih jauh mas ragelam numpak iki numpak dubur kalo mbok lek iwake ning ngarep kenang permainan iki numpak iki lho numpak iki ngene permainan iki arep nyapu kotak lan tengah to kotak apa kok action action wong sampe liyane itu parah dek rada kuwi pak kuwi opone nek kebangkas ya pangane 9 FM kene iya sampai tua loh kayak salah kalau bar angin T10 kayak iya malah apa jenenge akeh sing gak operasi ya ya biar nang antri nganu petir Tumpah mabok.
golek sing permainan garing-garingan. Segar tempe. Cie cie. Wis ta. Tenengi ko. Bapak kono lebet. Lah. Saya numpak kae. Numpaknya? Iya, numpak aja ya. Yo, yo. Iya. Dia utupkan jangkau kowe. Iki kowe iki. Iki iki lancar. Bareng iki motor-motoran. Eh, dhuwur iki. Mani ora? Numpak ya. Mane? Iki ketek dhuwur. Mani apa ora? Aku ya gretek kowe. Beto iki cepet mani wong iki. Malah gelis. Karo dompet kok sepi. Bener. Foto neng kene. Woi, Pak Pari. Wes warung. Yu. Foto. Kuwi Pak Pari ku. Foto lama iki, jeken. Sami mawon saking.
Iwak bubuk. Bapak RW kuwi. Iki nang ngombe kok biasane ya. Apa koyo nang ngene? Iya, iya. Aku surat operasi lho. Sembarang kira. Sembarang iki sik yo. Rene sik. Barang-barang nang liyane mateni aku wae piye no. Nek ning kene ra numpak arengnya apa? Waduh iki. Iki sejenak iki. Duh iki munyer kok. Iki sing dowo iki. Ora iki munyer. Tekan dhuwur iki muter. Wis aja mbayangne wong ora numpak lho. Wis iki, tone iki. Yo urung ta yo. Yo. Ini kok ndak ngejar aku. Nah, ini yo saya kan kan ini no de dong ma fan yao ke yi lo to le cha se o lang se wai lai jing ngoi ke tai yo le ge ji ge ho ta ge. Oh.
lumba-lumba kae mulih iwake. Kae mang mumbul-mumbul mang. Thank you.